Assalamualaikum. Sugeng rawuh ing Asidik Channel. Dina iki ayo sinau tembang gambuh. Tembang gambuh kuwi kalebu tembang macapat utawa tembang cilik. Tembang gambuh ngemot nggenah-genahke pitutur kang becik. Cacahe guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang gambuh ya iku 7U, 10U, 12I, 8U lan 8O. Ayo saiki ajar nembang gambuh bareng karo siswa SD Muhammadiyah Asidik. Jenenge Mas Arya. Sekar gambuh pelok paket barang. Ojo nganti kebanjur sabarang pola kang ora jujur. Yen kebanjur sayekti kojur tan becik. Becik upaya iku ing pitutur kang sayektos. Matur nuwun. Aja lali like and subscribe nggih. Wassalamualaikum.